para bapak, para ibu serta keluarga besar Majelis Al Badar Ponorogo yang sangat antusias luar biasa tepuk tangan buat panjenengan. Ada Ustadz Hidayatul Rahman, Ustadz Hayun dan grup Hadro Al Badar. Grup Hadro Al Badar ini kali. Jadi grup Hadroh Al Badar itu ada dua. Nyapa kok enek loro? Mergo sok-sok niku double kali. Kadus dalu pun niku nggih double kali. sukorejo. dia dhe budal rono ora penake iki? Gak iki loh, aku penake panggah ning kene apa rono? Neng kene Aku ning kene ae. Heeh, kok ben kiyane dheyan tebi mau ya ta? Pancen penak lambe mule omong. Apa kiyane disigar ae? Kok sing dhuwur ning kene sing isor ben ning kono. Dadi nek enek kiai mlaku, lah manuk mlaku <laughs> nah, ya ngawur-ngawur men rogo pancen uteke rada rapat e beras panjen. Tapi kula sewenang tiyang ponorogo niku semangat e ngaji mek shalawatan luar biasa tepuk tangan. Rapat duli. Ning asem grawong ke sampe jam 1 opo piye lho panggah den nengge sampe jam setunggal niku. Wis yo wong-wong ngene yo panggah iki lho sing koyo jenang-jenang iki mm -mm. Luar dalem. ana sing sampe ngetutne barang iki wong papat iki payah ampek truk barang rawet di santri. Oke oh, lah tulisane iki lho, santri um Ma'alqintiliyah. Oh. Alqintiliyah lak cilik. Lah oh, lek Wah, budal dhewe heeh. cacak cacak eh, Bahaya bahaya Alqintiliyah wi lak cilik lek gedhi, jangan ya dek. ya. <laughs> Alhamdulillah. Dalam rangkanya saya tak gerne di sini anak tulisannya pengajian akbar beserta ibu-ibu jamaah yasin enam kelompok tenggang karangannya ngrupit kecamatan Sendangan. jadi enam kelompok ibu-ibu yasin membuat acara ini Nonton lagi wah akur berarti tepuk tangan masyarakat muga moga, -moga guyup rukun terus yo ya, yasinan jalan akurnya oke Dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam bersama Gus Baru Zamzami dan Hadrul Al Fadar dari Ganjur. Oke. Okay. Alhamdulillah. Kulo jane pantes gondrong ini apa ya Jal? Latakoni. Kok botak piye? Botak lek dadi kok buser aku malian. Merga kadang enek sing seneng cukur, enek sing gondrong. Sampean seneng aku gondrong apa? Gondrong ini ya. Bu Joko ini mesti langsung ah, Rasulullah loh bu. Aja gondrong-gondrong untuk pas. Pas maya malam Jumat nong ngibu-ngibui jadi. Oh iya tahlil maksudnya. Tadi, tapi alhamdulillah pun keluar cukur, tapi tutup rambut sing dur, rambut sing isor pun keluar cukur. <laughs> alhamdulillah. Lihat ki Joko gondrong tapi sing rapi kena ya. Siap. Para bapak, para ibu, niki tak dari ngekulang ngaos. Bau wow, titipan saking panitia nanti ada perwakilan saking uh, e, wakil dari Pak Bupati sambutan kedap kemawon nggih yang disampaikan apa silahkan <tip tip tip> susu-susu lho <tip> <tip Kenal> <tip ?Help> <tipan en Traffic> ah Bu wong-wong selabet nguyuh iki aku yo kepet nguyuh sakan niki jenengan mengki sing sambutan titipan titipane ngono aku yo ora ora pun monggo Bu sinten namine Oh bu gemoy, ini eh, iki gak gemoy bos iki montok kok pun <tuh> ah. mangga bu waktu so panggilan kulaturakan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> yang kula hormati poro yai poro sepuh yang kula hormati Roi Surya MWCNU Kecamatan Jenangan Kiai Turmuzi yang klu hormati Ketua MWCNU Kecamatan Jenangan, K.H. Haji Marjuni. Yang klu hormati Gus Bahru Zamzamni yang luar biasa tepuk tangan buat beliau. Masya Allah. Yang klu hormati Pak Dan Ramil, Pak Kaposek. Yang klu hormati Pak Camat atau yang mewakili. Yang klu hormati Mbah Lurah, juga Mbah Mantan <Giliru> yang kula hormati Roi Surya NU Ranting Rupit Kiai Haji Ahmad Wahid yang kula hormati Ketua NU Ranting Rupit Kiai Haji Imam Maturidi <gulit pria> yang kula hormati <gulit pria> yang kula hormati jamaah Yasin yang luar biasa ibu-ibu yang cantik-cantik Masya Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, alamin berkat rahmat Allah. Malam ini kita sarang-sarang ada di sini dalam keadaan sehat. Alfiat, G. Agak ngebut, disuruh cepetan soalnya. Selalu <gifung> salam pada Nabi Anggota Nabi Muhammad. Selalu salam. Mugi-mugi kita mendapatkan syafaatnya di umur kiamat nanti. Matur sembah nun semua yang hadir di sini, masya Allah malam silaturahmi ini luar biasa buat semuanya tepuk tangan. Apalagi ini Ibu Jamaah Yasin enam kelompok te Tenggang Karanganyar, kata bapaknya jos niku, ye luar biasa. Ini bisa kompak selalu niki, ye ngerupet tiap tahun ye rutin ye. Apalagi dalam memperingati Maulid Nabi Muhammad. Intinya malam ini nyun pangapunten Pak Bupati belum bisa hadir dikarenakan dilalah kok ada acara yang bersamaan sebenarnya pengen hadir juga tetapi kami harus berbagi tempat. Ponorogo nggih. Dan semangat untuk bangun Ponorogo nggih. <tuk> nggih, mari kita sarang-sarang bangun Ponorogo agar Ponorogo semakin hebat gitu nggih. Nggih, begitu mawon dari saya Gus Nggih, biar cepat. Nggih. Nggih, begitu mawon. Maaf bila Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat Bu Gemoy. Ah, cocok kiki sambutan gelis masuk. Yang penting itu sambutan kayak bupati, kayak camat, ini yang penting itu komunikasi. Kau teko, muni sambutan, kasih-kasih sumbangan kiai. hahaha <tik> masuk Pak Eko. Ya, kita. ya tinggal kasihnya saja itu yang belum nanti. <tik> Alhamdulillah. Para bapak, para ibu yang kami hormati. Alhamdulillah. Kula panjenengan saged dherek-dherek acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi kula panjenengan paringi sugeng rahayu saged istiqomah ngenipun sholawatan Para bapak para ibu, binjing niku. Lek wis awake dhewe pun kapundhut. Kan ya rencanane awake kan mati ta dheweke. Dadi cara ning kene camat iki ya kuwapeh iki asline ya camat. Calon calon mati. ketika mati itu sebenarnya orang tidak benar-benar mati mungkin diurip nih malih turyo di kelumpuk nih dikempalakan wonten padang utawa ororo gue nih ombo boten ngenten iki gak terus omah-omah ngenten iki boten tapi wombo ororo jenisnya ororo mahsyar mahsyar niku nggon kumpul jadi kewabih makhluk sak dunia mulai sokong zaman Mbah Nabi Adam Santo Sakniki ngantos kiamat yang jumlahnya mungkin tidak hanya jutaan tapi miliaran orang niku kumpul dari siji terkumpul kumpul niku tidak memakai pakaian apapun tidak memakai sehelai kain apapun jadi wudhu kabeh jadi ampun mikirnya nih wah berarti ya penak bisa dulu-duluan delo ya kepikiran misalnya kalau ini mereka sudah kupuh dewi aku selamat porang nonton. Lawang di kuingko enek pertimbangan, timbangan ngamal. Kaya awak dewi api pelak ngoten. Corong dunia ni akeh e yang ko surga, le akeh le e yang intro ko dicek rotok ngoten. Lah pas kui poro umat umat ini menungso menungso ikin jaluk pitulung. Golek pitulung ni nabi adam. Ini Nabi Adam, Nabi Adam betul sakit nulungi pas niku Hanung njaluk tulung aku, aku dhewe iki ya wis bener-bener ning surga koyo mangan buah khulti karo bojoku. Dadi aku ora isa nyelametne aku dhewe, tur yo gak isa nyelametne bojoku. Akhirnya, aku sak anak turunku koyo awakmu mudhun ning donya, aku rumangsa so salah. Ya ngonten niku sing buah khulti sinten to? Yo wong loro iki. Tapi sing karep asine ibumu, um, ibu Hawa iki. Wong wedok lek kadung le duwe le karepan tanggal Songo September niku ku ulang tahun akhirnya kulo sisakan satu hari untuk jalan-jalan honeymoon takut jalan-jalan bek bujuku honeymoon ibu gemai semer honeymoon ya ah honey itu apa Hani apa tuh Hani madu moon itu bulan berarti honeymoon kok madu bulan biar tuh malah promosi madu itu bagi jane bulan madu lek mocoe terus ngejak-ngejalan-jalan iki ndek Surabaya ndek Tunjungan Plaza Tunjungan Plaza iki cara mm, mul mul apa um, mal mal we gawedi ana Tunjungan Plaza siji loro telu sampe 6 uwo mborak-karu-karuan kowe parkir di ndi terus kowe bingung lanjo munen nimbali neng nggon parkiran nek sak jam mu Lah, bojo kula ngejak teng mriku. Lah selain teng tunjungan plasa, nggih teng gene makamipun Mbah Sunan Ampel. Wis namung 7 km. Lah, wiridanku neng Tunjungan Plasa, kambe wiridanku ning Mbah Sunan Ampel. Cek banter wiridanku ning Tunjungan Plasa. Neng sunan ngampel wiridan karo ngantuk-ngantuk. La ilaha illallah la ilaha. Illallah. La ilaha illallah. Gak tenanan, tapi ning tujuan plaza wiridan iso banter Pak Lurah kula. Kelambi, iki lho Mas kelambi api Piro sak juta setengah. Astagfirullah. Kalau mas tasnya kita abang kita api cumi ini no, tasnya mas pirono enam juta setengah Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Rojiun. Enak malih long dress, long dress itu kelam bising terus nih gue lo. Bitergane enak petang juta setengah. Kilo mas, aku mau nih kintang khusus hari ulang tahunku tuh kok naiki no Afduludin lam an Nahu lah Ilah Il. Jadi Wiridanku nih tujuan plazain luwih banter pak. Bergusain juga karep deh Wah, luwe Roso. Mereka pilih-pilih dulu, rego raka-raka ruan-ruan raka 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 ini ngampel tuh, ini pentol warak. Ini ngampel lho. Tunggu kebabnya, pukul lempokan. Ini ketujungan pelasa, ya Allah. Mulai kula gandeng tangan ibu cukula. Roma, Romantis, kus. Orang, kuli tak jalanin jipuy sembarang-bawarang. Uh, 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 ya, kutu. Ya, kutu, tak apa. anek-ngon. Namanya roh, roh unik lho, brah. kelambi Wih kan mandak sempak-tok kan ronggato sewu tewineng kono wih Rho, tau-tau tumon ga? Sejennya unik lo Wih jenengnya sempak-tok ya ronggato sewu Ke lemasnya unik lo, nangker lagi yang ngono Terakhir yang nek wong rono kesurupan nanggal di beban Akhirnya yang mubeng neng tepe, mek ayam si tok-tok kaya ino Batu wong loro Mergok memang wanita itu mempunyai kekarapan yang banyak. Dan saat itu Nabi Adam coba ini adalah kekarapan ibu Hawa. Mamno pebuah kulti, Sing karep Nabi, uh, sing ibu Hawa. Nah, Nabi Adam enggak pakai karep, tapi yuk udumangan lalu dijaluk bujuni. Akhirnya ngepek buah tiga, sing timam setunggal Nabi Adam, nyantol dan gulu menjengi menungsol niki. Ah, niki lah, pulang gak niki, rapat lagi ketok lebih Ah, Mergok lemu ini. kuru, guru lurah eh, lho iki lho ah pokoke malian iki nah iki gulu menjing iki enak iki lek lurah kawa oh, kegeden sirah kae oh, kae nek jane enak oh, iki enak kae nah iki anak, ya, nyantol iki liq, niq, kitab tafsir ngono lah pas kuwi buah awak maemi mergo saking pengine ma'am lurus kaligus lah pas kuwi nyantol dadi apa aku yo ora paham Mergo pas ngaji kuwi ya aku turu. Mergo lek roh aku kabarono ana lho, rah aku. Lurah semrep neno lho dewe. Ala-ala gayamu. Sapi-sapi ane angel iki jekan. Untune wis poel padahal. Alhamdulillah ngapunten loh rah iki hiburan ning ngene lho rah yo, ben wong seneng ngaji. Nah. Delalah kok isine dipangan di kok ya mek loro, tapi cara telu pokoke lucu ya. tambah sitok ning tengahne terus kok gak ya piye bingung. Ndalah lucune, lucune Nabi Adam tidak mampu untuk memberikan syafaat utawa pitulong. Bingung malih. Marang nene Nabi Nuh, Nabi Nuh jaluk itulung, Nabi Nuh kula tulung. Niki umat danten dipun syafaati. Aja ning aku, aku dhewe nyafaati anakku jenenge kan aneh ra iso. Apa meneh kok awakmu golek nabi liyane, golek nabi liyane. Enek malih Nabi Musa, Nabi Musa nggih gak pede. Bani Israel kemawon yang sekarang menjadi negara Israel itu saja masih bisa menyerang Palestina yang sesama orang-orang beragama nih. Jadi Bani Israel kemawon tak tinggal iku wae balik musuh liyane. Aku rumangsa so gagal ojo aku ojo aku. Yang satu-satunya mempunyai payon besar itu adalah syafaatul udma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Mulak Kenapa kok digentur-gentur nih solawatan, digentur-gentur maulid nabi, dan hanya satu-satunya orang yang diperingati hari ulang tahunnya nih, niki. Enak tiga orang yang diperingati hari ulang tahun dan tiga orang ini adalah orang yang menjadi pelopor perubahan zaman. Sinten kemawon tentu siji Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nomor loro, iya menikah Isa Al Masih. Yesa Almasih itu kelahirannya diperingati tapi yang memperingati orang Nasrani. yang di kita sebut dengan nama Natalan. Gitu? Natalan. Natalan itu tanggal pintu mak, Natal, Pak. Slangkung Itu asline piye Gus cara mengucapkan selamat Natal? Yok, enek sing aromne, enek sing gak. Sing gak sing agama liya. Sing gak aromne yo dalile mergo kuwi kan mau Nabi Isa. Lah Nabi Isa iki yo nabine awake dhewe asline. Masya Allah dhewe gak ngakoni lek kuwi pangeran. Lek kono ngakoni kuwi ba. pengiran juga apa-apa po wis dhewe keyakinan keyakinane Natal. Terus enten maneh yaitu kelahiran ibu kita ibu kita Kartini. Kelahirannya itu diperingati. Kenapa? Karena dulu wanita itu tidak mempunyai akses pendidikan yang selancar sekarang. Lha sak niki sampean tingali mawon. Sing sambutan niki perwakilan wedok. gitu to? Malah luweh asik iki sambutane kira-kira ibu-ibu jamaah. Oh, tapi lek like sambutan niki wah oh, jelas bingung dhewe ngono kae. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leru kabeh ngono kae. Loh, sekarang itu Pak, muslimatan NU itu lebih ramai daripada kegiatan banom-banom yang lain. Dugi napa mboten? Wis rame terus numpak apa jenenge ngene sepur kelinci, odong-odong, kadang kol tepak ditumpakne, klambine ijo-ijo. Dadi kodho duane kaya wong kolokan blonceng. Loh, sekarang wanita itu mempunyai pergerakan akses sosial yang luar biasa. Koyok calon gubernur kita apa lagi ijati mungkin wedok kapeh sopo bu kofifah karo sopo terus bu sopo lulu karo sopo terus bu risma karo sopo wedok wedok kapeh artinya suksesnya hmm, ibu kita kartini ngangkat derajatnya wong wedok lah nabi juga seperti itu nabi muhammad itu adalah orang yang bisa ngentas nih kebodohan atau zaman jahiliyah dulu mati ilan nur dari zaman kegelapan menjadi zaman terang benderang dulu wanita itu tidak dihargai bahkan sampai kok enek bong ngelairaken bayi kok wedok niku dipendem urip-uripan Di ini terus dipendem urip-uripan sampai muncul ayat wa idal mauudatu suilat bi dambing kutilat. Lah nyapo kok aku dipateni dosa ku apa? Aku jek cilik ra duwe apa, apa Lah wong mbiyen mikire mek ngene, cethek mikire. Lah anak wedok ra kena dijak gelutan, dijak perang gak iso, dijak dagang ngecor yo ra iso. Heeh, -oh, mek trimakno nangas nangis ngono tok. Wong zaman masa jahiliyah ngoten niku. tapi dengan datangnya Islam kanjeng Nabi Muhammad diangkat derajat teh akhire muncul aljannatu tahta aqdamil ummah. Surga kuwi ning ngisor delamaane ibu. Dadi surga sing jadi tujuane wong mukmin niku lho ning ngisor delamaane ibu, pokoke wis notok. Maksude pripun, Gus? Lek pengin wong oleh surga utawa ora, garek oleh ridhone ibu apa dong. Dong. Tidak ada seorang anak yang takdim terhadap ibunya kecuali dia menjadi orang yang mulia. Allahumma. Ayo, monggo. sing tidak ibu biasanya anak lanang. Koyok kulong yang teniki masih otong putih-putih kalau ceramah. Kita nono sampean. Meskipun nanti kamu menjadi orang yang besar, sosok yang besar, buh dari penceramah, dari pejabat, di hadapan orang tuamu kamu adalah anak kecil yang dulu pernah ditimang-timang oleh dia. Kenapa, Mbak Kulo biasa kok kali ibu kula ngalem wis tekan omah njaluk dipukuk ngono oh tapi yo gak njaluk nenen ora. nenen wis dolanane abah wis nah aku yo njaluk dipukuk njaluk didulang wis poko kaya cah cilik neng ngoten nika lho. Dadi terus rumangsa so, wis In, ingatlah bahwa besarnya kamu itu ya dari air susunya dia. Kadang kan boten, Pak. Kadung duwe bojo, gematine kambe bojone. Ibu wis karo ibuke wis ora patek gemah gemati. Lho, gedimu kuwi mergo air susune ibumu. Lah, susune bojomu kan lagi-lagi iki asline oh, oh, kuwi. Heeh, yo wis gedhe kuwi. Sing ngodotne awakmu saka cilik dadi gedhe ya yo ibumu. Lah bojomu garek nampa adotane kuwi. Kok piye ya gas mikir nemen-nemen yo alkintiliyah wing mung lho kok yo lekmu mikir kok jeru-jeru. Sak mulya-mulyane sampean, kembuh sampean ku duwe bojo apa perusahaan apa dadi wong sugih, kabeh ibu kudu anut tenan, kudu iso mulya ne tenan. Mulane kula ate, nate matur ngene njenengan, lek pengen anake sukses dilangkai ping 3. Iki ora garang kula, niku pun praktek praktekne ibu kula. Jadi arep budal mondhok, terus mari ngono ben hasil tenan ngilmune, niku dilangkai ping 3. Anak mbuh bu harap budal lungok nyambut gaya nggih monggo gak kutu dokto ki harap lungok neng Taiwan neng Hongkong ayo dilangkai ping tiga ko sampai langkai pisan bu sampai tuh nggak nih Sirullah Bale si, Terus baleni terus bariku dilangkahi malih Sirullah si, nah pisan kah si ruloh si, sing langkai sing ibu e eh, ya bapak e eh, rasa melu melu bapak melu langkai kentalon kecantol nih kutiwasan Ibu-ibu pas, sirullah, sirullah, syaratin apa gos, syaratin ibu itu e kata-an Nangkul itu kok gara-gara Teriak, yang anaknya kok posisinya murep gini Ajo karo melumah Wah melumah, no malah teman-teman tom sama anakmu itu Ya Allah, buk kok rumbuk, kok apa Anu leh, kok diulang bapak, ajo di sawang di langkai peng tiga, sirullah, sirullah Lho, niki niki hebat niki. Lek anak lanang biasanya cedheke karo ibu, lek anak wedok kuwi cedheke karo bapak. Nggih, lho, iki teori wis teori. Wong wedok karo padha wedoke iki kan rada angkur niku rada angel. Tapi sing paling cedhek ku ibu karo anak lanang, biasanya lho iki, biasane ibu karo anak lanang, bapake engko karo anak wey. wedok. Mulane nalikane anak wedok iki mantu wong tur yo urip karo marane sok-sok konco cocok yo rada angel. Lha iki sing mantuk setuju bae iki. Sik to? Ya ora. Kita aja omong omong tuwek lho iki. wis omah-omah wong wedok iki konco-cocambe marane tuwa wedok rada angel. Tur yo gampang ora cocok. Wong e teko merotwannya kudungnya apa? nah ini berarti terus yang mantunya kudungnya apa? abang-abang, oh ini, oh, ini oh, sosok ngantar nikuh, sosok ngantar nikuh le, le, omah-omah Dewi mau enggak silahkan tapi kan juga kabeh wong omah-omah terus siap di omah to notok yang ngontrak tapi kadang Cik Milu merotwa maratuwa. Lek sing lanang melu maratuwa, biasane ya rada angel nyesuake ne tapi iso ngendhekne ati. Lek wedok karo maratuwa wedok iki We kon ngendhekne ati rada angel. Iki lho sing guyu cekakakan iki lho. Lah, lah piye Pak? Lah rumongso bener kabeh iki. Pokoke ibu truk ngrasane. Lek lanang padhumek wong wedok, wong lanang iso ngendhek, wis aku sing salah. Ngono beres. Lah wong wedok ora, Pak. Rumoso bener kabeh. sing ibu ya rumangsa lha anakku kok sing aku sangamulan ya iki tak kandut kok ya apike anak iki ya ning aku e anak iki kudune ibu ya ning aku terus sing bojone ya rumangsa lha iki mas wis dadi bojoku tanggung jawab e ya ning aku ora ibu ngune eh, ibuke setore dhuwit ya kudune ning aku sing salah sopo njajal sing salah bakul sate sing sumu awae sing dikipasi kan pekok kuwi jenenge nek <tuk> nah, kalau sing kipas-kipas kalau kaya eh. tapi ini fenomena biasa penyesuaian ngaten iki fenomena biasa mulai gaya ono ibu-ibu bapak-bapak jenengan ekonomine penak pura angel pura jenengan takdim iki kan ekonomi kan ragi angel Ora ati pancen angel golek pegawean bakulan saiki rada mimpes gak patek payu, gitu. usaha to? Usahane apa napa rada angel. Jajal. Ki lho tembusen iki. Jenengan bukti'ne dawe Gusti Allah, wong sing molyakne wong tuwane ora kekurangan rejeki. Jenengan bukti'ne. Idza tarakal abdu addua ali walidai fangqatu arrizqu. Kok enek wong wis kadung pedhot ibu ibuke kambe bapake ra gelem ndonga'ne ra gelem takzim, pedhot rejekine. Berarti kosok Bali nih, wali wali'ane kok enek wong gelem tak tim neng wong tuane api neng ibu es dan ibu morotwo hubungannya kok api niku mikir segini paling lancar Allahumma loh ngantren ngantren niki karu karu Islam karu kajin Nabi diangkat derajat ya wong wedok ngantren niki yang dulu tidak punya peran apa apa diangkat Anisa An Uimadul Bilad Wong wedok niku tiang negara, lek wong lanang tiang, kok tiang listrik lambemu ya. Weke dijak serius iki ra iso yo. Wis bar aku. Kok tiyang listrik Tiang? Tiang Tiyang jaler yo meh padha mancen. Yo tiyang listrik mbek tiyang jaler yo padha. Lek listrik ngene iki yo madhangi, lek tiyang jaler malah cangkeme istri mancen suwek tenan kok. Okay, nah. Lek enek wong ning ngadinge tapuken lho okay, nah. Ya Allah, Bu Sri, kamu koknya lugu kiri tuh, Bisa tekan kono piye to jenenge cake. Alhamdulillah. Wong oh, kok bariki meluncur balik rono. Ning lokasi kedua. Oke, siap. Nanti di sana vokalnya sing gondrong wi siapa? Kang Jalil sampai Kang O. Kang Ul ini kono ya, Kang O ya. Siap. Sik iki ngaji sik ya, ngaji sik ya. Ing yang ini amanah iki ana anu. Sik sampai sampai jam 10 nih sik tenang, ngajine nyantai. Dadi wong wedok niku cagakane negara. Apik eleke negara gare wong i pripun. Nek wong wedok api ki ngko ya ki ngko negarane ya apik. Kulo seneng kula panjenengan kok ya milu ngaji kabeh tur kebanyakan wedok-wedok lanang nyepil sing iso gedang kae delokan. Wis yes. kira-kira kenyang ya mergo ngetutne mboke lho kareng kana. Ngetutne bojone napa. Ayo Pak, terne Pak karo nyu upload ya, ya tak terne. padel ora patek ngrungokne sing lanang karepane tapi mboten napa-napa apik elek negara gare wong wedoke napa kok wonten gus karakteristik anak niku mungkin gare pendidikan ibu mboten bapak, bapak anak niku jarang kumpul kalih bapak niku jarang mergo wong lanang kuwi hampir separo uripe niku ning ladosan, Mbak, mbuh nyambut gawe, mbuh Neng sawah buh neng pasar pokok tetep nyambut gawe teng ratusan le ibu fokus teng griyo ya, ngopeni anak eh karakter anak kebanyakan 80 persen meh mirip mirip koyo ibu eh corong kok mirip ngarip kali -ngari bapak eh niku mungkin wajah eh utowo jejeke le bapak eh dur ibu endek kadang-kadang anak eh nutut dur tapi wateke kok persis ibu eh sama kita nih omonganku kira toro toro gak kapeh no gak. corong ibu rada perhitungan kok anak eh rada perhitungan rodo pirto galak nang anake rodo ibu galak. Lho guys tuh. Jenengan lek ningali kula, abah kula nggih ngaten iki, meh mirip-mirip ngaten iki. Tapi lek kadung jlimet itung-itungan napa, ibu kula liku, wah ya. Lek kadung ngitung-itung nganggo dhuwit, galake ora ukur. Dadi jujure abahku sampe mendengene, dhuite mlebu awak, Dik. Iki nek omongne ibu dek. duit Dhuwit lek kadung mlebu awakmu kaya mlebu surga, Dik. Nya apa to, Bah? Iso mlebu tapi ora iso metu. rumah saku tak kene kue kape, jaluk kaya wong kere aku jadi <laughs> rokok aku biar surya basan saiki. Apa tuh saiki rokok sing gak enak ya betul? Perisai, oh, apa ya perisai ya? Lintang dewi lah. Hmm. Tapi akhirnya dengan perhitungan ibu kula Akhirnya yang nyantol datas pondok, yang ngaji ibu-ibu kaya, dati oma, dati nopo, ngotor-ngotor itu orang wedok perhitungan bagus. Jadi wanita itu mempunyai karakter sendirilah, anak ini mungkin gara ibu e. Kali panjangan pengen dua, anak sing soli-soli niku ini kok ibu e mas? Ngole o, wedok, sing akhlaki api, sing syukur-syukur, isoko pondoan. Saat bajingan-bajingan ini orang nanang loh gini ya. Sabajingan-bajingane wong lanang, kok petuk bojo sing bener, anakmu pinter-pinter. Syukur-syukur apal Quran. Tak nih anak-anaknya hafal Quran kabeh. Amin. Jenengan hafal Quran apa mboten? Oh, mosok Quran, ngono thok iki? <laughs> Quran, mosok ngono thok ora hafal. ya. anak iku kuwi engko karaktere padha kaya ibu Lah iki lha dimaksud Anisa Ummatul Bilad. Karek Kanjeng Nabi tingkat derajate. Lho niki bate Kanjeng Nabi. Wongne wong, tugase wong Nabi niku namung wongne wong. Kanjeng Nabi jenengan niku sinten? Jenengan niku umure yo namung 23. Jenengan niku yo wong biasa, ra patek ya kadang-kadang malah anu le butuh yo utang barang. Jenengan niku sinten? Nabi lek jawab enak kok. Kul inna ma ana basyarum mislukum yuha ilaya. Aku iki menungso padha-padha koyo sampeyan. Lek sampeyan lara aku yo tau lara. Lek sampeyan tau bakulan rugi aku yo tau bakulan rugi. Lek aku tahu dibujuk wong awakmu tahu dibujuk wong aku yo tau dibujuk wong. Lek gak duwe duit, duit aku ya utang. Dadi umat e Kanjeng Nabi sing apik iki lek gak duwe dhuwit yo utang. Heeh, koyo ya mm -mm. sahabat PRI kabeh wong-wong Oh oh. Ya utang tapi yo saur terus ilang-ilangan ngono yo ora. Ponrogo kan punya jurus Pak, namanya menghilang tapi ra iso bali nah. Ya pas wae ditagih Bang Titil ngono gae. Ayo yu setunan yu setunan. Ngene titip anake, Nduk, kula enek wong ibu setus tuwa mongono ibu randhe omah. Ko wancin, anake ini jero ning jobahe pasaran parani. Ibu enek Nduk, aja oh, ibu mong ibu randhe omah. Lah ning dilege ning jero kae. Anake dijak kerja sama ya ora penak. Kanjeng Nabi niku padha kaya awake dhewe. Mulane Kanjeng Nabi sing sukses sampe iso saat sakniki adalah Kanjeng Nabi niku wong sing paham kambe wong, sing ngerti kambe wong, tur iso nguwongne wong. Piye? Apal ora? Iso omonganku ngene iki ora? Kanjeng Nabi kuwi sing kok Kanjeng Nabi niku Wong sing ngerti kambe wong sing faham karo wong tur iso nguwongne wae. Kadang-kadang kan ora awake dhewe. Lagek sugih sithik kemlinti. sambat, wonge teko. Pas wayahe sambat. Sugih sithik kemlinti, teko ta apa? Oke oh, tuning orang wah wong iki berarti. Kuwi lho ra. Hmm, yo jere. Pasrah men telurah diga jeluk ya. Lha Kanjeng Nabi niku iso nguwongne wong. Senajan tasugih Kanjeng Nabi ra tau ngetokne sugih, sugi, Pak. Niki lho, antike ngoten niku. Mulane kula lek cara digul takoni panitia, anu Gus Baru meke transit e tempundi, tempundi. Kula mados warung kopi, niku aku lho warung kopi adenge jenengan kono. Saman lagak to. Jenenge apa kafe apa jenenge Kafka? kafe-kafe kono ini kono wimala enek cah gendahan luruh nopo bieno aku jorok Iya Iya pegangan tangan Iya masuk aku yang enak yoh iya dilukas buh gombalan muki Oh wahai cintaku kalau engkau bagaikan pemean aku bagaikan sempaknya kalau engkau bagaikan apa ya opo. Oh, ah, oh, kalau babe kalau aku bagaikan kelambi kamu kotangnya. Wah, iso gendekan kita ketok. Ngonten niku kula golek nggon cangkruk malah sing ngoten-ngoten niku. Sing lesehan, gak patek anu. Nyaman ngonten niku ben paham masyarakat iki piye, kelo kesaep piye cah nom, nom Sing paham ku yo njaluk foto. Wis mulai njaluk foto aku yo geser golek nggon liyane. Mun sing gak paham yo kaya kaya tauroh wong iki, lho. lucu kembung. Oh. Gus. Gus apa ya? Gus. Oh, Gus Agus agus ya ngono. Karena aku ora ketonan aku. Terus lek gak ketonan kan sampean pangkling. Nang bathukku ambo deloken. Lho. Hah? Lah wong kene digi landasan kapal terbang lho iso. Alah gas sambok shot. Kameramen ra diuntu no wae. No, kameramen lo gak diuntu deloken. Nah. Eh, sok soklemu ya karena kalah lo bos. Wis pas kuwi ketukura tak gawe, werga pas nek parong kopi kono. Acepat dadi ruwening bender kan ketonan ngono iki. Tak buka ora patek ngonangi. Lah, ngene. Loh, dadi kok buser apa piye? Kok glowing piye lambe muwi. Iki mbep gabah garing kek ngene iki. Lah ngene lho Jajal, iso apa Senajan ta njenengan mengke tapi ra ngetoki Macak ra ngawaki. wong, enek wong cerita, aja diunggai. penyakit e awake dhewe iki lek enek wong sambat utawa wong crita sok-sok diunggahi anu susah ya awakku ngene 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 karepe curhat lho jene curhat lek ya butuh dirungokne tok to asline oh kowe jek penak nah, aku luweh nemen iki piye malah aduh nasib ngene rungokno tok dia nile nek solusi, solusi ya dikasih solusi legak ya wis ngoh oh ngoh sing sabar ya ngoh oh ngono tok -oh, wae wong wedok ngono iku butuhe mek dirungokne ngono tok pak wong lanang sing peka ngono lho aja pekok wong ibu kok bojoku lek cerita ngono kae wis tak rungokne ngono tok wae padahal aku ya belas ora paham jane mungkin muno ngene rewangene ngene kan ada enggak cocok mek rewange to kadang iki oh rewangene oh, kurang ajar pancen kae anu ngene paham as oral ya ngono ya bute wong wedok mek dirungokne lek enek wong omong ngrungokne belajar rong regani tiang. sampean oleh takok iki sapa jenamine oh, tiyang-tiyang sing jagongi kula kula, ini kula malak teng ruang tamu wonten niku malak rapat tek matur muweneng selain kuwi aku ya kesel tapi ngeten niki ya kudu omong asline kan aku menengan to asline iki Nyapoto nyapoto kok muni kenyih nyapoto iki. aku malah mung meneng lho, dijake foto eh -bar. foto bareng gak terima. foto selfie dhewe, kamerane burek. Kuwi duk kamerane buruk Pak, paten HP-mu bosok aku yow. kamerane wis suwe-suwe lho kae. Wis bingung ngene bingung ngene. Tapi nggih diladeni kemawon. Mergo sing penting kuwi isa ngewongne wong. Arep opo kowe pinter kaya apa, sugih kaya apa. Lek gak isa ngewongne wong, jenengan gak isa diwongne wong. Nggih napa mboten? Inggih. Betul? Mes, muga-muga Adi isa dadi menungso tenanan. Sing kaya akhlake Kanjeng Nabi. Ya ki dhum dumane 2 atau tiga? ngono ya. Sik tak wacake titipan. Almarhum Mah Ibu Landri binti Kasmin nyuwun doa mugi almarhum husnul khotimah. Amin. Minta doa barokah untuk kesembuhan Bapak Malik bin Kasdi. Amin. Amin to weki koyo. Raga tamin ya angel ram lambimu Nyuwun barokah doa Bu Barmi binti Jaya Koniran mugi-mugi pinaringan sehat Allahumma. Amin. Kali seduanten muga-muga jenengan pinaringan sehat walafiat. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ini jika 10 menit lebih iki yes. wah, berapa ini duitnya? ya, seperti ini lho, seperti ini lagi seperti ganti wong ini orang tahu ya? ya, baik-baik, baik-baik, baik-baik ya, baik-baik, baik-baik, ya Allah mm -mm. oh, ini dari Oh iya, yeah. Rizdi Haritha, oke okay. Namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh keparing asma Wahyu Wahyu, nama lengkap? Muhammad Wahyu Aji Nugroho Wahyu Aji Nugroho, siap Wahyu, dalemnya bunti mas Wahyu? Kedung lawa Duh, berarti akeh lawa ngono Bonten. Bonten. Oh. Apa, celuan eh, okay. ini apa? Pentol. Maju pentol? Oke. Maksudnya apa ini? Jodolan pentol. Siapa yang dibakulan? Bapak. Siapa yang dibakulannya? Ah, buatan jualan ini. Buatannya apa? Ini ngali. Kaji. Ini di bapakmu? Ini kok. Oh, alah-alah mau oh, ngulirang gitu tiba-tiba? Terus? <laughs> Oh, apa saya bengi-bengi ngekak -bengi, aku pentol sak kerasa kae? Nggih. Hmm, oh, oh kowe to tibake. Dadi dikak sak kerasa ki tak kira apa, pentol goreng. Hmm, just tenan. Oke, gimana berarti libur gak bakulan melu ngaji. Nggih. Siap. Saman kelas piro Mas Bayu? 6. Kelas 6 MI apa SD? MI. MI, hobine apa hobine? Oh. Hobine majelisan. Hobine mat? Majlisan majlisan oke okay. tepuk tangan keren aja. Okay. Laki-laki yang keren bukan laki-laki yang menuruti nafsu sesaat tapi laki-laki yang hanya mengharapkan syafaat Hehe, Oke piye arep tak bedheki apa sampan sing ada pertanyaan Oke okay. Uh, pertanyaan oke okay. dure gunung wilis enten piro gue denger tos kalau gus gue raruh tau bodoh aku juga oke okay, uncal uncalan kok okay. siap Siapa nama nama lengkap Khulafa ur -Rosidin? Lali. Kok raruh kabeh toh? Yang enak, Gus. Ya wes yang penak ya. Man rob buka. Siapa Tuhanmu? Weh, kok aku sendiri tahu kita melihat lagi. <laughs> anu ayah dan ibu Rasul lah gila penak. Ayah. Ayah ayah ikan jenabi Roman ikan jenabi. Abdullah. Sayyid. Sayyid Ab. Tiga Sayyid. Sayyid Abdullah. Terus ibu ikan jenabi. Siti Aminah. Garwane. Garwani kanjeng Nabi? Siti Khadijah. Siti Khadijah. Terus saloe? Siti Aisyah. Siti Aisyah. Tong tonggone? Sundari. Apa enek to? Hadis jelasnya zaman kanjeng Nabi nek jenenge Sundari. Engko tak kowethok pok lho manukmu Yu Wahyu. Wis selawatan sing diapal apa? Sing senenganmu. Rari, rari, rari. Apal. Ya ya Jal. Enak to suaramu? Bo, Merendah untuk meroket ya Ya Jal, ya Jal. Rare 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 saya diri luar biasa. Cita-citanya jadi apa, Samen? Kulo. Nek buatan tentara gak pengusaha bakso. Nek nah, nyapa pengusaha bakso? Ba bar tentara kan mudun polisi. Kok terus antriat pengusaha bakso? Piye, piye kok pengusaha bakso nyapa? Awak moyu kok pengen jadi pengusaha bakso? mewariskan anu ne bapak. Oh, usaha keluarga wi ya. Nggih. Anu mewarisi bisnis keluarga. Nggih. Bakul pentol. Bakul pentol. Pentol mereka gedhi, lek cilik jenenge. Wong-wong lambene elek kabeh padahal. Mit saya sewu nyoh ki dikepaitan usaha pentol sak wayah-wayah ya. Nggih. Tiga apa ki Tumbas bis R. Lah nyapa tuku bis R? Nggih paitan usaha malah buat tukane bis R. Tinggi sekolah terus. Nyapa aku tuh vis R? Anu, ben cewek-cewek bisa ngantol Gila kelakuannya anakmu gila. Pilih mau mulang itu aja. Masa gua yang gua jupak weh. mulang itu ya, apa kamu kaya itu? Apa kamu? Dia capek. Teren. Wajoo. Oh, mondok su, mondok pora. Pernah... Mondok. Neng di pondoknya? E. Tang... Tang pabelok. Neng di pabelok? kebun sari. Oh, anu to? Mekaragung. Mekaragung, kebun yeah. sari Madiun. Siap, muka-muka hasil ngilmu yeah. Ini bahaya, ini bahaya. Bayi Tohir. o Oh siap, nyoki, gini sanggup mondo. Oh tuku fish Tak cek we. Tuku fish tak jabel duit deh. Yeah. Yes. Patur. Suan. Kok penak men terus newe. Balen itu. Matur semua iya. guys Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam oh, warahmatullahi wabarakatuh. Tes genti, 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 genti. Ibu-ibu juga enggak apa-apa, Ibu-ibu. Oh, alhamdulillah. Oh, enak anu wireless kok. Alhamdulillah antap. Jos jos jamaah ngendi liyah ki sitok salah siji. Sing nggawa ki lho, sing nggawa pamflet lho. jamaah setia iki. Ya. berdiri apa lenggah ya? Ngeten mawone. Eh. Oh, ngguri gak ketok. Lah Ya masih berdiri temriku tapi. Nggih. Mosok tahu iki? Apa geser andinge ngendi liyah tapi sing liyane? Oh urung to? Urung no. Lek pe kalih. no. Apa andinge andinge sing lemu wi? Ala berklemawan makke didum Gus, Kangsal. Kok koyo borongan pane? Lek <laughs> didume ya kudu. <laughs> ya wis gak apa-apa wis dang-dang salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Sinten. Namanya Bu Aneng Gus dari Babatan. Babatan kene? Ye. Yeah. Bi, jenengan berapa rombongan Bu Aneng? Kulo piyambak tapi nggih. Ngaten iki sarang sareng, -sareng Gus. Ketemu teng lokasi. Piyambak oh sareng-sareng ini? piye to? Maksudipun saking berangkat dari rumah sendiri terus nanti ketemu di depan panggung ngoten Gus. Oh mesti, pokok nge post kono kuwi? Iya. Yeah. Gingkau nisukorojo ya melu? Insya Allah. Ngenekinu ngriseni loh ngenekinu. <laughs> Ngonowinu lek ngajiku nkobake panggah nekono disenggai loh. Alah, neng... An, jendangan wes diunek ne wimeng. Boten, Gus. <laughs> Kesani wong, apa lo? Wangi kan bedo tau, wangi Lah. Pie, ibu... anake pinten sampean? Kale, Gus. Bujone, Cik? Pasih. Nambut gaya apa bujone? Purna sampun TNI Gus. Oh, wow, Purna TNI? Nggih. Oh, siap. Ki tak takok Pak aku sing takok. Takok apa? <laughs> Piye to wong ki kok gak siap pertanyaan? Tak aku sing takok berarti. Nggih. Nggih Gus, mengke nek bantu sakit kesane di warai nggih. Ya wis. Anu, apa? apa Sumpah kuih? pemuda. Uh -huh. Cumpah pada pemuda. tanggal berapa? 28 Oktober. Udah apa, apa lagi? Oh ah, ya, iya ya. Oh, bujurnya TNI ya? 28. Oh iya bujurnya <laughs> TNI ya kio. Unine biye. Sumpah pemuda. Kami putra dan putri Indonesia, Indonesia menga, berbangsa satu. Eh pertanah air dulu. Lalu bisa padu di bebi tau. Ngajari salah lo Gus. Kok ini bujurnya purna wirawan lo iki kok <laughs> yuk. Ngajari yuk menengah. Menengah. Tapi menengah yuk. Wae kok ya dipengeng ngono. Ngaregrogi Gus. Ngaregrogi ya wae ki kaya oncali jeruk kapok wae kok. Ayo ndang bali ne bali ne. Jumpah pemuda satu. Kok jumpah piye to? Jumpah. Piye ki? Jumpa, Sumpah. Sumpah pemuda. Satu, kami putra dan putri Indonesia mengakui bertumpah darah satu, tumpah darah Indonesia. dua. Berlos kami putra dan putri Indonesia mengaku ber, berbangsa satu bangsa Indonesia. Tiga, kami putra dan putri Indonesia mengaku menjunjung tinggi bahasa bahasa persatuan bahasa Indonesia. Benar. Yang terakhir benar ya. Ya wes benar, tepuk tangan. Yes, <laughs> yes. Padahal Pancasila kasih ngapal, sumpah muda gak kabewa apal lo ya siap sumpah pemuda padahal dia wis tua padahal <laughs> siap meski langsung sangon niki okay. itu matur suan gus jauh dan ganti liane wis no seng buri ganti seng buri kilo pentrotor si ya, akeh matur suan gus deh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Handelan, handelan. Kes kes hasilnya kae ono cilik kayak. Ujuh, waduh, waduh, langsung so, ngeneh-ngeneh, wong. -nge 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 -nge. Kok yobar ngegul, oh. <laughs> Proto, yoh. Ndi, pucah, eh? kok kena, eh? Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Cah Fadil. Fadil, main di Jenangan epoman eh, pulung. Jenangan po pulung. Pulung. Baju sampean omahe gunung kono? Nggih. Lamen karo sapa niki wau? Kalih ibu. Indi ibu sampean. Iki. Iki. <laughs> Nyarneh iki. Iki. Sama berangkat ke ribu itu ya? Bukan kalah ngomongan. Kalah? Ngomongan. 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 Saya tahu, bucah yang ngomong dulu, Karo? Ngomongan. Oh, rombongan. Sama kelas piro itu, Mas Adil? Kelas 2 SD. 2 SD. Okay. Lihat 2 SD kok wis seweneng solawatan, ini semarai sopong. Ibu ibu, sama ini diwarai sholawatan ibu ngono okay. ini? Enggak. Saman seneng tau sholawatannya ngaji Gus baru ini? Okay, seneng. Seneng. Pol. Pol? Enggak. Oh, Uh, okay. uh seneng pol? Okay. Lo kapan saman pertama kali ngaji karo Gus baru? Teng... Bu Polo. Bu Polo ini ngendi? Siman. Babatan, kok Siman. Oh, Siman pembabatan. Babatan. Babatan. Sampai ini teko, sampean ini? Enggak Oh sa, gus baru ini ganteng atau gini? Ganteng pol Ganteng di gus baru karo lurah ikan ini? Gus baku Lurah ikan ini ganteng atau? Ganteng, ganteng. Iya toh Ta, Tapi tewek ini ya Pulangnya ada loh leh Sama hobi apa to Hobi ini Sulawatan Sama suaranya penak toh? Enggak Decal, apa shalawatanmu sing enak? Heeh, oh, slukus-slukus bathok wi gak apa-apa. Nggih. Isa sampean slukus-slukus bathok. Bisa, saged. Slukus-slukus e, bathok. usluk-usluk. Decal, decal piye? Slukus-slukono. Slukus-slukus bathok. Yah luar biasa, sing meraih sulawatan kunis apa? Ibu Ibu isam kan suaranya penak tuh? Penak pernah suaranya ibu isam e kan? Kayak ngunui pernah Masuk ngetes ibu e aku arepan sing suaranya penak ibu apa e bapak e? Kok mamang ngono coklat mba ibu jelasin bang? Bapak e kasa sholawatan e kerja apa sampeyan Bapake Bapak e? kerja In Taiwan Oh, lu ngon Taiwan Bapake e jenengnya siapa? Engkau aku pas ngajin in Taiwan So November aku ngajin in Taiwan Pak Sumardi Oh, nanti Taiwan ewe so... Taichung Woh, tai telak lencung. Ndek taicung. kok lek tai pas aku ngajining taipe, wah uh, ini kau lakih tainnya, panjen. Taicung, taipe, tainan. Nah aku pas aku ngajining taipe ngomong Pak pakmu, Pak, aku berdikai duit Gus Baru. Kau so, lihat like ngajining taipe, Gus Baru para nono terus sama nono, kak nono. Ya nyapu, menduk itu oleh like garingan, ya has. Oh no, seret

Eh kakak ni kebutan cewek, Gus. Ah. Jangan ya dek ya. Laci semini kok rebutan cewek. Lah mandu eh cukul. Buat E wisin baik. Begini, waduh. Masa buat goblet kena kancamu. Kelas pirawik rebutan. Kelas dua juga. Oh ngono, aduh kabur duitnya. Cipokno, berarti cahe panjang kelas seluruh ya Pak Skowi? Enggak. Buat gelut orang cewek ini, menang apa kalah Wakmu? Menang. Oh, tapi gelutnya aja ngono-ngonoin loh lele isole. Gelutnya mergong reksa ibu ini, eh, karena Wakmu anak-anak. Dulurmu berapa ini? Dulurku kali. Sapa so, salahnya? Eh. Adiknya apa eh, masanya? Apa eh. mbaknya? Eh. Kakak. Kakake apa Mbak Mas? Mbak. Mbak, wis rabi pira mbake? Umur pira mbake iki? Umur 17. Oh, siap kok. Lek mbake golek bojo engko vokal-vokal ki aneh akeh iki stok e. Nggih. Yo ganteng pancen tapi yo sing jelas setia semua. Asik. Oke, okay, Yus, cita-citamu dadi apa? Cita-citane dadi kiai eh dadi vokalis atrah, Kiai po vokalisandro. Vokalisandro. Vokalisandro Tapi cara dadi kiai ya ora apa-apa wi. Pengen dadi kiai apa ora? Pengen. Oh pengen. Ya wis kok manut kuwi ya ae Penting ojo, aja anu. Ojo glutan. Ojo glutan, ojo cewek -cewek anse. Ya, apa jenenge? Glutan. Aja glutan, aja cewek-cewean sik. Ya, dimpet dhisik. Engko dhuwite digawe apa? Aja digawe tuku fisr lho. Ya tuku apa? Kok ngerabuk gitu? Ini beli joran, joran bendeka. Apa, apa, apa? Joran bendeka. Apa, apa, apa? Joran -jor Joran? Joran. Joran apa? Tidak, ini lho guys. Ini lho guys. Ini... Tidak, tidak. Tidak cukup. Memang saya ingin... Taiwan. Berarti ini cagaknya panceng ayahmu? Enggak. Buat jika buka gendirah ngono ya? Enggak. Wah apik kelakuanmu. Apik tenang kelakuanmu. Nggak <laughs> ayahmu delok nih kono. Wah oh, kecek Nyaki, nge -nge -nge oh, sakan nih kok omah. Ko Nyaki, ini kok digawe ini. Pira tau cagaknya ngono reganya pira tau? 80 ribu. Oh, misalkan gendirah nih kok? Betul. Kok nyetak gendirah gambar Gus Bahru? Enggak. Pas wajah merenges, ngono. Es eh, nyaki. Ah kene no, piye iki carane ngekene iki. Lunglungan eh. Ya ngono Pak, kula ben iku sampayan wis. Salam-salam sing penak, sing apik. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wa warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Niki ndak usah buyar selawatane los sampai mahalul qiyam. Kia... Ma Podho ae saiki wis ngadeg. wes muji po kok malah muni ning niki. Ha apa? Nengdi. Oh ning ndi sih teh? Siapa teken? Nah, wes matur sun, mas, Van, mas Fadil. Niki mengki lanjut selawatan ndak usah biar. loh sampai bengi kula tak langgesteni Sukorejo kono ngesakne selak kebengian nggih to? Didumek Pun mugi-mugi manfaat barokah. Terus duit sing sisa niki Pak panitia, kula titip damel kanca konco cah yatim, kambe rondo-rondo sepuh. Tak amanate Sopo iki? Ya sing amanah. Ki tak aku sing masra iki tak tompo kok ngene wong-wong, iki engko kena no cah yatim kambe randha-randha sepuh ya. Nah wis. Eh matur suwun sing jariah mugi-mugi uh, dibales langkung kathah. Cekap semanten atur kula wal afu minkum. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ngayu salat-Mu tandang Salihai batin-Mu bagus antapna istiqamah Salat mu min qosalah mu sanan